Eh, jenar niki ya pancen kok wedan tenan. Wis kirang dino kok ya ora balik-balik. Lah iki lho motor tak gawe arisan. Motor to mobil, motor nek wong kene aran iki. Lah kok ya ora dicuci ngene iki lho. Duh, kirang dino ya ora dipanasi wong pancen tak geblek kae. Nah, iki iki. Nang kene alat-alat kok dongkrak iki ya nang kene iki. Iki mangi tukungan godong iki duit iki arme kok cah keblek tenan kok. Lah iki juga yo yo nang ngono ngono. Duh, jan arme iki kepanak tenan kok. Wong yo ora balik-balik yo nyambi ngono lho arme iki. Dan jan.